dalu. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Sugeng rawuh teng Medion, mugi-mugi panjenengan remen ngibur masyarakat Medion. Ngoten nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Apa omong apa lho kan matur rumpung pethuk karo Pak Bupati lho apa? Lah kula ajre, Pak. Lah kok ajre ngopo? Nggih, mboten napa-napa. Pak, sangu, Pak. Kok langsungan ngono? Yo ngangge rambatan apa sih? Pripun Pak? Sehat nggih Pak? Ngoten to nggih. Nggih, pangestune nggih Pak, kula nyuwun pangestune berkah panjenengan, mugi-mugi kula saged sukses kados panjenengan. Amin, barokah. Amin. Nggih, mugi-mugi jenengan panjang umure nggih Pak. Amin. Mengke nek enten Oh, gampang niku Pak. Nggih. Mengke nek enten acara napa-napa teng Medion kula siap. Oh nggih, kalau sampun dipun ngendikane tanggal 31. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih, 31 wonten PSHT pusat. Nggih, mungkin kedah rawuh jenengan. Nggih, nggih Pak. Insyaallah. Nggih, kedah rawuh kula ngertos amargi napa kok sebabe kedah rawuh kula ngertos niku. Nggih, nggih. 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 Niku. Niki apalane soalnya caping gunung ngoten niki. Lah mboten napa-napa niku mergo ngemot-emot masa perjuangan. Jenenge wong Jawa yen nganti lali sumber ketiwasan. Nggih. Ning kula suwun niki genduk niki kan kajeng ibu riyin, Pak. Nggih, mangke pas nembangi sareng kali panjenengan. Ngoten pripun, Pak? Bawa caping gunung dibawani. Kula mawon sing bawa nggih. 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 Jenengan sing nyiapne mawon nggih. Sik, nyiapne apa nyiapne mental kan badhe nyanyi nggih an Pak. Iya, nyiapne mentale kan bar niki nyanyi gentosan to, Pak. Oh iya. Luaris kok. Yo ngisin-ngisine. Ngisin-ngisin. Mbah saweran ngisin-ngisin. Heeh. Ngisin-ngisine meneh lek ora disawer lho. Ngono kuwi. Nggih. Nggih. Coba jengglengke men gayeng. Sing jenggleng bapake? Pak Bupati. Pak Bupati menikmati. Oh. Sing jenggleng kula. Ayo, nggih. Saben bengi Oh iya wis balanono, daru tande, yo, daru tande. Yo, balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Aku ketekuk malah. Jenengan betau lho, Pak. Gowo. Ayo. Lokisi. Ayo. Kepuk bae. Ayo. Kalian Pak Camat. Kalih Ibu mboten. Oh mboten nggih alhamdulillah. Nggih. Terus arep ngopo ngono kuwi? Nggih mboten apa-apa kan kesehatan, Pak. Malam-malam kan ibu-ibu kan tidak boleh keluar rumah aslinya. Si omong sapa? Lah ibu-ibu menteleng nang ngono kuwi lho doane. Ya kan hiburan, Pak. Nggih, hiburan. Ya nggih. Suarane bianter. Betul dompet to, Pak? Nggih. Arahmu lho, ora. Mboten kan maksudnya lek digawa bapake dhewe kan aman to, Pak? Amane piye? Nggih aman to dicekel dhewe mengko lek digawane karo sapa-sapa kan nggih samare ilang ceblok ngoten lho, Pak, maksud kuwi. Oh iya, nggih. Mboten ceblok nggih, Pak. Nggih. Niken lek kuwatir lho ora umum.
Ngeten iki nggih perhatian lho, Pak. Peduli kula teng jenengan lho, Pak. Nggih. Nggih. Iya, ini kan bingung Pak Hari gur guyu. Ayo kowe. Ayo. Pacita. Ngeten niki ampun didiamkan, Pak. Beliau sudah naik panggung itu jangan didiamkan. Oh, ngono ya. Harus dikasih pertanyaan apapun. Nggih. Pertanyaan ya pertanyaan arahmu neng dompet aku malah teratapan terus lho kan. Mboten, Pak, pun to, mboten ampun kuwatir, mboten. Aku ngerti karaktere Pak Bupati iki beda karo bupati liya-liyane. Nggih, Pak, kula niku nggih sadar lek Bapak Bupati Medion niki mesti loman. Apa meneh lek ngeri wah wis. Kok terus mboten atine niku mboten tega ngoten lho. Mooh, masih ngono. Nggih, mangkane kula mboten nyuwun Bapak mboten. Nggih. Kesadaran nggih, Pak, nggih. Kowe iki ra ngerti, Bapak Bupati iki ngagem tata krama. Mengko yen panjenengane mandhap titen ajudan langsung set ngono kuwi. Lho, aku kan gak mengharapkan kuwi to, Pak. Lah arahmu mau sing penting kan Bapak seneng engko lek enek acarane ning Medion mesti bintang tamune niken ngono lho Pak. Iya to Pak. Alhamdulillah. Pun to Pak mboten usah mikir bayaran niken larang mboten Pak. Kena dicicil Pak. Sagedipun bayar beras niki nggih Pak. Nggih, dibayar 3 kali nggih Pak. Pagi, siang, malam. Nggih. Ning gandeng sok tanggal 31. Kuwi lak PSHT, ngono to, dudu piyayi liya to. Nggih. Iki tak umumke. Madangkara dan Niken Salindri cuma menerima 50%. 50% DP, 50% pelunasan, ngono lho maksudnya. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Kayak bahan kok malah ora. Lah aku ya wedi to Pak, 50% ku lek 50% tenanan piye Pak EDP karep bayaran. Nah, iya. Aman Pak berarti. Nggih. Wis bar iki rantek ngomongane dhuwit, cep. Mboten. 100 ngoten nggih Pak. Lah. Bagus. Malah mak cethake ora. Lah Niken sing marahi. Ayo. Mbak Lia. Mangan sukun karo teri sedaya warga Medion mugi tambah rejeki Allahumma amin. Nggih, yang kedua monggo Mbak Tri Hastuti. Sedap. Lodeng Pak Yoyo. Ayo, wis ngriane lemot dhek ora. Aku apes. Napa niki? Kecemplung sumur. Ayo. Karing. Ampun to. Aja. Mugi sedaya warga wates. Amin. Ayo. Gregeten aku susu. Bekasi. Ya. Mangan serabi. Terus mangan serabi. Neng tengah sawah. Kok keminan, Bu? Kekrikiti serabine. Oh. Ning tengah sawah akeh semute. Ya to, Nduk, sik to. Kok lek kenen ula piye? Ayo. Ulane kok nyaket awakmu, Nduk. Milih sing ayu. Ora. Mangan serabi neng tengah sawah.
Pak Cahyo rabi tambah barokah. Amin. Rabi karo jenengan maksudnya karo Bu Kesi ngono lho. Lha nyapa Pak rabi karo Bu Kesi? Wes kowe ngurusi dompet aja melu-melu keluargaku. Ana wedhus. Mangani garut. Bojoku parut. Allahumma Wah, tak tapok kowe ngamin iki ora lara lho, disamplok parut. Dia parute anyar ora tau kangge. Nek ngomongke hati-hati, Pak. Ya, Nduk, bapakmu kuwi lho, Nduk. Ambak Nek ngomong ngomong karo karo mbokmu. lara lho Pak atine, Pak. Ya Nah, maaf. senenono, Nduk. Kaya ngono kuwi. Pegel aku keloro-loro ken aku ken. Kowe lek nyeneni wong lanang padha karo nyeneni Pak Bupati. Lha nyapa? Lah aku wong lanang panjenengan piyai kakung, ngono ora oleh ngono kuwi. Hidup lanang apa hidup wedok? Ayo wis ngerti aku kuwi. Ayo. Yo. Ya Dian, ayo. Nggih. Anyanyo. Godhong tales. Dong tales. Tales ya, Bapak? Tales. Singkong. Tales anak dhewe no. Tales ya, Bapak? Nyuwun prisa Pak Bupati, Piyai. Talesin apa, Pak? Nggih, tales lompong gote. Gote. Nggih. Gote. Godhong tales. Dong tales. Nggo buntel arem-arem. Arem-arem ya, Mbak? Arem-arem iki panganan lho. Takok Oh, jenenge cek cilik raro. Nggih. Mugi-mugi warga wates. Sehat bagas waras ayam tentrem. Allahumma amin. Ngalir. Ya, Bir, ya, Bir. Rumah Nyapa wi? Nyapa? Ya. Wes iki. Lumah nyapa? parian iki parian yo. Ya ora tegese sik, lumahe nyapa kerokan. Rumah. Masuk angin. Kerokan ya murep no malahan gegere sing dikeroki kok. Ngawut iki ya niki ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ya. Ya. Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Lek genane lho. Terus Pak Lurah nget. bener lho Tuku nang sayur. pasar. Nang pasar ana to. Nang pasar. Pak Hariwur nyuwun dolar pas ngono kuwi. Napa gak ada dolar, Pak? Alah. Ana. Pari cobi sak anu Pak, Nggih, sak nggih. garis Pak. Monggo. Panas sutan. Kedik-kedik. Nggih. Panas sutan. Panas sudan. Sampun. Aling-aling. Sampun, Pak. Pun. Lagi iki nek sinden nyetop Pak Bupati lho. Pak Bupati apa lho? Kon kedik. Sak garis ngono lho, ayo sak titik ngono lho. Boleh Pak? Panas sudan. Ayo. Panas sudan aling-aling. Caping gunung. Jenengan niku budaya, Pak. Nggih, Lagi wis ngerti nih kan Pak ya ora. sopan, budaya, gagah, ganteng. Ayo. Bagus sampun to Pak, mboten Pak napa to pun. Sampun lho mboten. Wah. Lah Pak Hariwur lucune ngungkuli jok luthuk malan. Iki kira ngraga dhuwit bae sapu tangan. Bae kemringet. Ah iya. Mana? Ayo. Senadyan wadon ksar Lara sule. Ngolon apa setia inumane banyu Iya, engko dirembuk nang pondokane ora. Nggih. Monggo caping gunungipun Pak Ari jenengan kang miwiti, Pak. Nggih. Lajeng didampingi kalih genduk niken. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang Yen
jarene wis yen nate janji saiki opo lali neng gunung pacadongi sego jago yen mendung tak silihi caping gunung niki estu niki kan emut daleme Kediri nek ngeten niki. Lah kok saged? Lah nggih masa perjuangannya ini kan mulai SD ngantos sakniki luar biasa. Pun terkenal teng pundi-pundi nggih Mbak Niken niki. Pangestune, Pak. Nggih, mugi-mugi barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Irama seger. ini ora ilang gone padha lara Bergembira warga masyarakat Lakos menari bersama Bapak Bupati kita Bapak Harimur Abdul Yusur kesarengan yuk men semangat Cicilan, cicilan. zaman berjuang jor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana jarene wis mangan katurutan sing dikadang yen nate janji saiki opo lali gunung pacadongi sego jago yen mendung tasilihi caping nggo payung Sabar, Bu. manut kali Pak Bupati aja hafalan Pak Bupati yo ngersakne ambekan dhisik kok yo mboten niki anu Pak Alek nggih luar biasa niki kan pun kelas 3 lah bangun Desa Kebon Agung niku jan luar biasa. Nggih. Ngantos kagungan lapangan niki nggih luar biasa. Nggih. Ini bentuk kepedulian Pak Kepala Desa dengan masyarakatnya. Rumiyin nek badhe dateng nggodang mriku niku mlebet lepen sakniki sampun wonten jembatan. Luar biasa. Tepuk tangan Pak Lurah. Ela, Alek nggih. Niku amargi sinergi kerjasama masyarakat kalian Pak Lurah dipun ayomi kalian Pak Bupati ngoten niku. Niki luar biasa. Nggih. Sing penting masyarakat Kebon Agung tetap guyub rukun ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang gone padha lara lopo Kapitan malih tepuk tangan
kagem Bapak Bupati. Matur suwun Mas Sayo. Nggih ngapunten sanget nggih Pak menawi Mboten. anggene guyon anak kula niki kliwat. Mboten napa-napa niki. Ngapunten Pak, pun to. Sampun mboten. Pun kula tampani miki mawon pun to Pak. Mboten Pak. Sampun to Pak. Alah. Sembah nuwun Pak Bupati ya. Pak. Nggih. War sungkem bengak-bengok ora. Atus-atus Pak nggih. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun Pak. Nggih. Nggih. Pak. Pak. Sampun nggih. Mboten kangen kalih kula, Pak. Lah bareng sakmono suwene iso kangen lho. Piye Pak Bupati sangat merakyat to? Sangat merakyat sekali ya, Mbak. Nggih. Terus saben-sabenen acara wayangan dimanapun waton panjenengane longgar rata-rata mesti rawuh. Ngono kuwi. Tur pamane ya sak Medion iki ndalah sewengi enek 4 titik wayangan. Semua dirawuhi. Biyen nate aku neng Kare, rawuhe jam 2:30 isuk. Niku seksine piyai kathah Pak Bupati nganti kaya ngono kuwi buat-buate tresno kalian masyarakat, tresno kalian budayanipun ngono kuwi. Ngono. Piye? Ayo. Piye apresiasimu piye? Komentarmu piye untuk Bupati ngono kuwi? Rewemen sangat lan niki wau kepanggih kalian niku Pak Bupati Medion. Nggih. Hari jadi Pak Bupati, Pak Hariwur nate ta sampe ditimbali? Oh, supe Pak kula wong duwite pun telas ae. Nggih. Nggih ketingale, Pak. Nggih, mangke diagendakan ngoten nggih. Nggih, amin. Nggih. Niku lho, sakmono mbane niku Pak Alek Lurah nganti mengundang jenengan mergo tresno kali jenengan sakmono. Biasane lek bapak tok sing nontone anggere yaine wis kari loro. Loro siji bisu, siji gendeng. Gandeng adane Ken Salindri mempunyai warna yang lain. Sakmono mbane lho Ken. Nggih, alhamdulillah niki wau lek mboten krana nggih warga masyarakat enten teng mriki nggih kula mboten saged teng mriki lho, Pak. Nggih. Ini karena semua dukungan dari semua masyarakat yang ada di sini dan juga terutama Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pak Alek. Pak Alek, nggih. Nggih. Tepuk tangan buat Bapak Lurah. Nggih. Alhamdulillah. Dan buat masyarakat Sik yang ndi ada Pak di Lurah sini. sing ndi jajal Pak Lurah? Lah niku teng mriku. Nggih. Lah ya sing ndi? Ayo. Nggih, Pak nggih, Bupati teng lak wis jelas. Ayo Nggih, ndi? sampun, oh, Pak. Nggih, ndi Pak Bupati? Nggih niku. Alek ndi? Lah kuwi. Pokoke sing wireng ya kuwi. Hah? Sampeyan ra ngerti to, ireng iki lak kresna. Kresna ibarate kaya ayam cemani sing patut minangka usada nggih tamba larane ngati men tentrem penggalih warga masyarakat Kebon Agung itulah sosok seorang Kresna. Lho ngono kuwi. Wong awakmu asline ya ireng lho mbiyen jane Lho iki. nggih kula ngakoni kula nggih ireng kados Pak Lurah. Ah iya. Awas, rasa takon dompet Pak Lurah lho. Mboten, Pak. Wong sampun pelunasan niki wau. Alhamdulillah. Nggih kalih Pak Lurah niku wau. Pak Lurah mboten teng mriki? Hah? Mboten diaturi mriki. Lah kae piyayine ning kono. ya, Kersa Pak. napa mboten? Mboten Pak. Pun to? Mboten janji. Pun jenengan tinggal mawon dompete. Pun. Mboten nggih. Estu. Men pinarak panjenengane menikmati. Nggih, kula namung pengen memperkenalkan panjenengan teng YouTube ngoten lho Pak. Kersane enten kenangan kalih kula nggih Pak. Nggih Pak. Nggih Pak. Pripun, Mriki Alek? nggih Pak. Nggih. Ayo, pripun wis. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Nggih, niki Pak Lurah ya, Pak. Nggih. Niki Pak Alek niki namine. Nggih. Pak Alek Susanto. Niki Pak Alek ada kepanjangannya. Apa kepanjangannya? Enten Sai. Dadi Sanglek. Ngresiki bathukmu kuwi malah ora. Sapa-sapa digarapi. Ya ini lho. Nggih. Piyayi lan ngagem jam tengen ngono ki tegese tepat waktu disiplin. Nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Oh, nggih, kiwa Pak. sing bae. Nggih, niki lho anak jenengan Pak Alek. Niki jam pinten, Pak? Jamnya mati. Oh, nggih. Ngaturaken sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu adik Niken. Nggih. Adik. Nduk mawon, nduk mbamon. Sugeng dalu nduk Niken. Nggih, Bapak. Nggih, kula jenengan anggap anak mawon, Pak. Nggih. Terus anak piyambak mawon. Nggih. Nggih, ampun sungkan-sungkan kalih kula, nggih. Nggih. Lek kalih anake nggih biasa mawon, nggih to, Pak. Nggih. Umume anake. Ampun gelem Ding Pak Lurah duwe anak ngeten iki mongko skincare ragate ra umum. Jenengan suwi dijaluki dhuwit mongko akeh suwi-suwi dadi lurah sida ludes jenengan mangke. Ngoten niku nggih. Pripun, Pak? Raosipun sampun bahagia napa dereng? Alhamdulillah
kerawuhan Nduk Ampun Niken. nangis toh, Pak. Kerawuhan Nduk Niken semua warga seneng, nggih. Rawuh Pak Bupati, Pak Camat, sedaya rawuh. Alhamdulillah. Rawuh ini gara-gara Nduk Niken rawuh di Kebon Agung. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Terima kasih kembali. Piye rasane kan dicablek lenganmu piye rasane? Nggih, malah kula sing tanglet Pak Lurah pripun jenengan jejer kalih kula, Pak. Pak, niki mau Ibu nderek to? Wonten Nggih wonten nggih mboten napa-napa. Anggap kula anak nggih Bu nggih. Nggih. Sing beto dompete Ibu to? Nggih. Mboten napa-napa, mboten pun to. Ning atas-atas Pak Lurah teng film nika enten jenenge Ponakan Adalah Maut. Niki anak adalah maut nggih enten Tidak ada. Tidak ada nggih. Nggih, sampun puas napa dereng, Pak? Sampun. Nggih pun kula tak wangsul nggih bar niki nggih, Pak, nggih. Wis puas. Sampun puas, Pak. Ah, nggih. Bar iki ndan dikukuti ya, Pak. Arep ning ndi? Lah pun wis puas kok. Ora, Pak Lurah puas ning sing mirsani urung puas kok ya. Oh Nggih. iya, nggih. Dadi kewajibanmu memuaskan wong sak lapangan iki lho, Ken. Ayo. Nggih. Hah? Memuaskan wong sak lapangan. Heeh. Iya, engko tak kei lagu pira-pira ngono bae, Pak. Kira-kira. Dipuaskan dengan cara lagu toh? Iya, menghibur. Iya, lagunya yang banyak toh? Mm-mm, Iya. iya, nggih. Mau apa ada permintaan apa, Pak? Request request Cundamani Nduk Niken. lagu. Oh, Cundamani, Pak. Oh, alah sing pundi niku? Kok kalau kita karo Nggih, pokoknya niku nggih, Pak. Cundamani. Nggih. Kalian jenengan apa kula piyambak sing nyanyi? Nduk Niken piyambak. Oh, ngoten. Mboten duet kalian panjenengan mboten? Mboten. Mboten kersa nyanyi teng mriki? Sampun Nduk Oh, Niken nggih, mawon. pun matur sembah nuwun nggih, Pak. Monggo mawon nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ampun supaya niki dalane nggih, Pak. Mboten napa to mboten. Nggih, sampun. Sepatune warnane biru ya, Pak. Nggih. Bisa rukun ngono lho Bisa tegese. rukun. Heeh, padha karo lendangmu. Ayo. Nggih. Nggih. Nyuwun Cundamani Pak Lurah Nggih. wau. Pun garap dereng kanca-kanca niku. Aman. Set ya. Aman, Nggih. Pak. Aman. Oke, nggih. Wah. Niki warga masyarakat mriki sampun siap diparingi lagu sing kasar. Sampun siap niki paringi lagu sing halus riyan apa sing kasar langsung? Kersane mboten ngantuk. Ya. Nggih. Napa, Pak? Kula Alus sik malah- wae. Alus. nggih. Alus sik. Sampe rung bawa lho ki mau. Sampun ya, Pak. Endi? Caping gundul, caping gunung. Kowe ngenyek kancaku. Ngono ayo. Ana sing gundul ngawut ya ora nggih. Mau sing bawa genah Pak Hariwur ngono. Oh, nggih, Pak. Bareng karo Pak Hariwur sing dhewe sik. Ayo. bawa. Oke. Nggih, engko dibatukne lelagon apa ngono. Nggih, bawa niku mawon. Dimas Niken Salindri. Oke, bebas. Pangkur ya. Nggih. Pangkur, nggih. Bawa ya apa. Nano. Ayo kan. Iku bawa favorit kula lho, Pak. Masa? Teng pundi-pundi mawon kula bawa niku, Pak. Dinge tak delok ning YouTube ora tokne. Teng pundi? Ning YouTube. Ndek wingi. Heeh. Lah mboten dikengken bawa ndek wingi. Alah ngapusi berarti ora. Isone mek kuwi tok ya, Pak, bawane, Pak. Awakmu merendah. Yo, coba kaya apa? Timen buta yang ram bakal Mas. masih nangling cah
Dri. Driya sumarah mring Gusti. Ngene wae, Nduk. Nggih nggugah swasana bawane lak pangkur. Nggih. Merga saka gedene rasa katresnanku bapak kepada anak ning panjenengan, mula tak tuliske pangkur iki mau. Kula nggih matur sembah nuwun lho, Pak. Nggih, sami-sami. Lah bajute karyane seniman hebat saking Kediri kuwi bumi kelahiramu. Kitir sumilir ya kuwi Ki Gedhuk Siswantara. Nggih. Kangen aku nduk kuwi, suwi ra metu. Coba diaturake yo. Kitir sumilir oleh Niken Salindri. Oke, dados.
Nduk Niken Salindri luar biasa. Jawa Timur enek sinden horeg ya iki. Ayo. Tegese penontonnya nganti horeg, suarane ya gawe horeg tenan. Ayo. Asine nggih kalem nggih to, Pak. Asine kalem. Tenang tapi menghanyutkan, golek dompet. Ayo. Ya. Sik Nduk iki lho enek wah mesake iki. Saka akeh sing kepareng rawuh nganti enek sing dompete iki ilang. Lah kula kene jenengan arep nyangoni kula. Mboten to nggih, Pak. Lambemu nguyahi segara. Pumpakmu wis kaya ngono land closer, aku sik numpak angkong, Nduk. Nah. Ini loh dengan nama Rahma Azahra. Rahma Azahra. Nggih, Kebon Agung RT 13 RW 4. Nggih. Nggih. Mejayan, monggo niki dompetipun niki ya, Nduk, menawa kono sing anu apa jenenge? Ajenge menghubungi Niken, nggih. Nggih. Niki pun emang mboten enten isine. Enten. Oh, enten. Dereng Oke. kula demok niku. Ini sejujur-jujurnya ini. Nggih. Tidak mengurang-urangi. Namanya tadi Mbak Rahma Azahra, nggih, Pak? Nggih, leres niku, nggih. Nah, niki lho. Mbak Rahma Azahra SMA, SMK Negeri 1 Mejayan. Medion, lahir 16 Juni. Oh, alah. Apa, Nduk? Sak ngisorku, Pak, berarti. Nggih. Titipne panitia wae ibu-ibu wae jenengan. Nggih, sing. Ben ora ngurus. Teng mriki mawon nggih. Nggih. Nah, Mbak Lia kuwi. Nggih, mengke nek lek nemu mengke langsung teng mriki nggih. Bu niki nggih Bu nggih. Niki panitiane pun siap. Ah nggih. Ora lho Nduk, saiki kelas pira to sampean? Kula sakniki kelas kalih, Pak. SMA ya? Nggih, kalih SMA. Alhamdulillah. Endi SMA ndi kuwi? SMA 8. Kediri. Nggih. Oh, nggih aku ndelok storine Pakmu kaya sampean ngepel barang nyapa ngono kae. Oh, alah nggih Pak, nggih niku Pak. Kayak apa pencitraan apa ngepel tenan? tenan? Boten Pak, ngepel tenan niku Pak. Kula lek masuk sekolah niku asline nggih ngrepoti gurune lho Pak. Sebabe kok ngrepoti? Kudune ya seneng gurune. Mboten, kula gurune mboten angsal mlebu teng kelas Pak. Oh. Makane kula ndamel alasan ngepel. Oh. Nggih niku kelasnya kula gerujuki sedaya Pak. Heeh. Kabeh kok gerujuki ya. Nggih, ben gurune mboten ngajar. Oh, apik kowe. Murid sing paling top ya awakmu kuwi. Ngono kan biar kelasnya nyaman. Kok gerujuki kabeh. Iya. Tujune gurune ora gerujuk pisan ora ngono kuwi. Mboten to, Pak. Kuwi lho mo, Cundamani. Ayo, Cundamani. Nggih, kanca-kanca siap iki nadyan napa musik tur pengendange kuwi lho nganti adepe iki kaya ngono kuwi lho. Muter kaya ngono kuwi. Nggih. Sing ngendang wayang kuwi, kelenengan ya kuwi, jaipong ya kuwi, ngono kuwi. Mas Nopal hari ini kerja keras. Kerja keras dhek ngono kuwi. Keras dulu baru bekerja dhek. Nggih, engko ya dimesake engko disangone apa piye ngono mesake. Mas Nopal? Heeh. Lah kula teng mriki butuh sangu kok. Lah sampean lek diparingi akeh to karo panitia karo Pak Lurah. Nopal mesake sawengi ngono grup 75 lho, Nduk ngono ae. Mila to, Pak. Ya Allah, masak-masakne timen to. Nggih. Nggih bocah yo ganteng to yo, An. Ya ndak patek jane. Ndak patek. Diarane angel ora. Ayo, nggih. Biyen yo tau rek ayo gabung ra ketang mung golek pengalaman ning nggen anu to, Mayangkara to biyen kuwi. Nggonmu kono to. Heeh to, Mas. Boten nih, Pak. Ora tau to? Boten nggih arepe. Oh, arepe. Aja. Ben melu aku wae. Melu awakmu malah bingung kuwi engko. Tak tambah 75.000, Mas. Dikaceki ya. Ayo nggih. Cundamani. Sik pertanyaannya, iki nganti gara-gara apa limbukan tok sampean? Kula. Heeh. Degi gara-gara, Pak. Mongko pitunge karo Pak Lurah karo Pak Mudin lek nganti limbukan tok to? Mila, nggih pun limbukan mawon. Kosek. Lek dalange liyane bapak, monggo. Mosok lek aku bapak nggih kudu gara-gara to. Nganti gara-gara tenan? Nggih, Pak. Alhamdulillah. Nggih. Kuwi lho iki bejane Piai Wates ngene iki, biasane anggaran semonten mung dhewe limbukan, ngoten niku lagune mung 2,5 ngono. Ayo, iku lumayan. Kok apik iki. Ya ngono. Ya siji kas, coba Cundamani diaturake. Cundamani. Ya, yuk. Monggo nyantos berpadu dalam melodi. Oh ye.
Sithik kuwatir cerita iki bakal apik keukir. Yakin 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 aku tenanan supaya janji ilahku netes tenan. Kurang-kurange kurangku sepurane senanane ngene. Titip ragaku, titip rasa tresnaku, seneng iki mung kowe sing ngerti. Dadi yo kanca critaku sepanjang uripku. Suwon ngancani, suwon sampun nyekseni, padange dalan sing tak liwati, sidrane ngati Gusti pun rampungi. Sayang, titip ragaku, titip rasa tresnaku, seneng iki mung kowe sing ngerti. Dadi kanca critaku sepanjang uripku. Suwon ngancani, suwon sampun nyaksini, padange dalan sing tak liwati, sidrane ati Gusti mung rampungi. Kurang-kurange kurangku sepurane senanane ngene. Maaf yo Nduk ya mung gamelan tok. Apik lho, Pak. Kula malah seneng ngeten iki, Pak. Apa iya? Iya. Oleh bahan aku muni ngono. Lagu zaman sekarang digarap dengan gamelan. Oh iya iya. Iya, Pak, ben ora monoton. Aku yo biasanya kan lagu-lagu zaman sekarang biasanya gaya koplo ngono-ngono itu, Pak. Sudah bosan, Pak. Oh iya Iya, sekarang waktunya digarap gini-gini. Nanti ada goro-goro kita menyanyikan lagu yang kayak gini tapi yang baru, Pak, lagu baru. Apa kuwi? Ya nanti aja, nanti Oh, aja. nggih. Nggih surprise berarti ya. Iya, Nggih. iya, lagu baru, Pak. Siap, siap. Jenengan istirahat sik.